sinambi njrantung oramipun kadang kadang pisan ora kadang sedayu kebarengan nembromo kinaryon jang wiswasa daya panglipur katur prawuh para tamu bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wilujeng siang wilujeng panggihan malih lumantar kula sakadang keluarga ageng sedayu nusantara kami jilsa dan sentul keyongan nogosari kebareng manem bromo panglipur katur prawuh para tamu tinimbalan suwen saking keluarga ageng tim kreatif kerabat kerja kumpulan jangkep jaripun Bapak Lurah Parjo keluarga ageng SM Prima rental audio sound system kaliput digital video syuting Duta Hadi Mondokan ugi kinanden Triwidawati kebareng marak mayun panglipur katur prawuh para tamu setengahnya wis katur jemeneng ingkang pisan wijaya sangatan Surakarta Hadi ningrat Ina Allah Allah sumusul ingkang kok kalih Eka Vivita wonten ingkang pengasan Sandra Erlin kalih widiwati kawin sesatan Sambi Boyolali kula pinisipun besar ing mangkang kepareng mandu lampahipun kula regaken sedayu dalam saking Boyolali bagian kiring ler kalon saking kemusu daya salam pamgo jumbi kau tenen katur prawuh para tamu salam budaya duit
Matur sembahanipun santawis salam pambuka saking larik wageng sedayu.